Karena ini tanah kan cuma luasnya kan sekitar 15 meter. Kalaupun dibagi tiga, pasti kan dapat 5 meter, 5 meter ke belakang. Apa iya duit dapat uang sekitar 175 dengan luas 15 meter sampai ke belakang itu tadi kan nggak mungkin. Nggak mungkin. Harusnya kalau menurut hukum syariat Islam, Mas G, yang saya tahu itu kan yang anak laki-laki kan yang paling besar. Harusnya. Benar dong, Mas? Benar. Laki-laki kan berdua, tapi ini yang cewek kok malah minta yang paling besar. Itu loh, Mas, saya yang bikin anu itu gitu. Iya. Ini kan wis setuju. So, ibu pun menikah setelah Pak Parlan itu, beliau udah nikah lagi sebenarnya. Sebenarnya dia tuh udah nikah lagi, meninggal lagi. Oh, udah nikah lagi? Udah nikah lagi dan meninggal setelah Pak Parlan. Setelah berlangsung 5 atau 10 tahun, beliau nikah terus meninggal lagi. Nah, terus ini beliau sendiri lagi. Nah, nek rumah di tanah di sini, Mas, ya, kita 200 juta itu sebenarnya udah mahal, Mas. Aku beli ini, Mas, ya, depan ini ki, yang luas ini ya, Mas, ini tak beli, Mas, kemarin. Itu tak beli, itu sebenarnya udah di kapling. Satu kaplingnya itu berapa kali berapa, Mbak? Mungkin 7 kali 12 kali 11. Itu per kaplingnya itu cuma 40 juta, Mas. Itu cuma 40 juta. Iya, 40 atau 60? 40 ya. Itu 40 juta ya, tapi tak beli semuanya. Ya waktu bareng ini juga, Mas. Gitu kan. Kalaupun nanti itu kena orang juga bingung jalannya juga, Mas. Jalannya kan apa itu punyanya apa sedereknya Mbak Lipah juga ini gitu kan. Nanti pasti kalau kita yang nggak beli pasti juga sulit untuk jalan itu, Mas, ya. Karena memang ini jalannya nggak segini, cuma dulu kan kita kan udah kesepakatan bersama, udah diomongin baik-baik, oke dipakai nggak apa-apa, yang penting kalau ada unsur usaha ataupun apa bisa dibicarakan lagi itu kan ya. Jadinya uang yang 200 itu mungkin ya tinggal lo karek 15 karek 10 juta mungkin, Mas, ya. Tapi berhubung Mae dan Pak E mikir panjenengan ya, ditambahin dibuatnya menjadi 50. Itu mah benar-benar ini, Mas, ini ada ini kwitansinya yang kemarin duit minta 15 juta, ini kwitansinya aneh ini ya, Ayuti sama Dwi Mailani ini menerima uang 15 juta ya. Jadi dia dapat rumah sama 15 juta yang tadi. Soalnya dia ngancamnya gini, Mas, aku nek gak buka 15 juta, bilang di sini dia videonya nanti bisa jenengan cek itu menit berapa, aku nek gak mbok tambah 15 juta gak usah didol gak apa-apa. Nek gak usah didol gak apa-apa itu piye? Aku lah pikir sih, lah sing loro pengen didol ya. Nggih, yang dua kan pengen dijual. Tapi kan wis anak. Nggih. Dia bilang gitu kayak gitu tuh dia nggak mikir, dia habis cek rumahnya orang dijajakin masuk rumah apa gitu nggak mikir dianya, nggak mikir aku bar nganu wong kan sama aja jelek-jelek ini mae toh, Mas. Masih PHP mae toh. Gimana sih urusan gitu kan? Lah iya, malah nggak enak sama orang, kok nggak mikir, oh nek Damis habis lihat rumahnya orang itu kok nggak mikir Jadi kok nek Damis piye lah iya. Aku mulane enek kowe enek apa ngono iki kadang aku yo muntap le. Enek kowe teko apa teko ngene iki. Aku wis kadang nek makan atiku ki piye. Mangkel rasane, mangkel iki roh wong iki mangkel, dadi tak bolak-balik. Oh iya, aku kleru. Yo wis lah, mungkin saatnya kita anu ya. Mungkin Wis apa dijelasno ya, anakku ya, sudah dijelaskan anakku dari mulai iki ya, lek Dames gak gawe-gawe ya. Dadi awakmu ya wis lega, nrimo ya, le ya, muga-muga menjadi berkah sekarang kuasa. Iki jelas nanti cara loro kayak piro cara ngono wis ngono. Berapa juta sih? Ya dikasih 50 juta. 50 juta wong loro. Nek karepku lah wis duit wis kan karepku kan duit wis tuk 200 juta ya. Lah aku ngetokno neh 50 juta neh, aduh lembut iki baru kayak 15 juta aku disuweneni. Kemarin, Mas, soalnya Tenang le, aku gak tak duduk, gak tak tutupi, tak tideng aling-aling. Wah, kok 50 juta men kayak 15 saya wis ojo mah ojo wis dadi omonganmu ya wis tak balekno neh. Ya wis kayak Islami ya gak apa-apa. Islami nang loro piye? Setuju ora? Nah, nah nek ora setuju tak ngomong buka diri rokno. Nggak usah, Mas, nanti. Ribet ya. Ora ribet, Mas. Lah terus mbok jaluki apa? Nah, mesakno Pak mesti-mesti. Ya, kasihan Bapak ya, kalau kita ndak marai kejar. Bapak ora tenang sesate. Itu sebenarnya nganu juga, Mas, duit pun juga gitu. Aku kemarin tuh mau itu dia udah dikasih rumah. Mbak E yang punya rumah sebelumnya duit itu bilang apa itu WA istriku, Mbak itu loh. Sing tuku omah kuwi teko ae. Udah dikasih rumah, itu masih tanya. Jadi iki rumah ini tuh harganya yang bener berapa? Dia sampai nggak percaya. Ya Allah. Benar, dia sampai nggak percaya itu loh, Mas. Nggak percayanya itu ki, wah, wis duwe omah, wis entuk duit 15 juta di genggaman. Masih tanya kepada orangnya yang jual rumah itu kemarin itu, Mas. Lah iki piye ngoten kan? Terus akhirnya dikasih tahu tuh apa itu nomor apa namanya itu screenshotan apa itu transferan, transferannya dikasih tahu, bukti transferannya dikasih tahu. Ya Allah. Pikiranku ngene lho, entuk 200 juta kan duit 100, wis 50-50. Pikiranku ngono. Tapi di luar prediksi semua. Kalau 100, dia 100 oke lah, karena memang biar sertifikat sama tanda tangannya itu loh, Mas. Keluar. Keluar. Soalnya kita apa itu ibaratnya mau jual pun dari dulu sebenarnya kan cuma nunggu duit itu kan udah berkeluarga kan, Mas. Iya toh, nggak mungkin dong. Iku rono bolak-balik to lho. Lah, Iki wis iya. pira rono? 2010 kan. Rono njaluk ra dikeki to. Ada katanya di mana gitu, di bank apa di mana ada. Lah sing wawan kowe piye nar rono? Pas rono kowe. Ngomong nek isih pilih. Do njaluk dhewe. Kuwi gede. Asline ki do njaluk dhewe-dhewe ya, ki do minta sendiri-sendiri. Iki sebabnya Tapi sing- ora tau nuntasi. Lah Iki nuntasi sing iki ngono. sebabnya wis keluarga kabeh. Ya dia kan belum berkeluarga, katanya mau ditinggalin di sini gitu. Nah, ditinggalin di sini nggak dia nih ibaratnya amit untuk kehidupan sehari-hari aja apa dia itu ibaratnya masih cari-cari amit, Mas, ya. Iya. Maaf ya, masih cari-cari. Kalaupun mau tinggal di sini dia mau bangun rumahnya gimana gitu loh, Mas, ya loh. Iya. Nah, rumahnya kalau keadaannya seperti ini gitu kan. Lah sing iki telepon lek bagi telu rak wis lek alah ke bagi telu lek engko nyertifikatno dhewe neh. Kono nyertifikatno dhewe iki, nyertifikatno dhewe neh. Duit nyertifikatno neh, alah urusane ora ngarah aku mbok ora kuwi dol emoh. Kalau kemarin, Mas Za, ini kan yang samping itu kan masih ada, Mas, dijual itu. Itu perpecah. Ini kan masih punyanya 4 orang. Satu sertifikat itu sekitar 9.500.000. Kuwi pecah. Satunya, nah, mecah kemarin ya. Waktu kan aku tak tanya sekalian toh. Kan orang itu kan yang sama di sini kan dikapling. Cuma yang bagian sini tak beli semuanya. Itu katanya per sertifikat itu kena 9.500.000 itu balik nama aja. Belum pajak ini, belum pajak itu gitu, Mas. Iya. Dia mungkin udah hampir 15 sampai 20 jutaan. Gitu. Itu nggih, itu baru kita kalau mecah sesuai apa itu sertifikat loh, Mas, ya. Nanti belum bangunnya, belum gimana gitu kan kalau mau ditempati memang kan. Kalau kita ditempati mungkin-mungkin aja orang itu kan tanah panjenengan toh, hak jenengan. Kalau kita mah ya nggak apa-apa gitu, Mas. Tapi kalau memang kita bisa beli yang sesuai kemampuan kita makanya. Ya udah. Nah gini, ini kan berarti nggak mau seduluran terus sama kita. Benar. Nah kita bodo amat, Mas. Iya. Mau masih kesini juga kita anggap saudara, gitu kan. Kalau nggak mau kesini ya segini pun. Biarin ya. Ya biarin kalau mau kita kan memang niatnya kan membantu. Biar nanti kalau nggak Pak E, saya yakin, Mas, sedulurannya Pak Parlan, Pak Kusyadi, Lek Tu, Lek Sri, terus Dinur udah meninggal, yang ibaratnya amit yang bisa membantu untuk saat ini, Mas, untuk rezeki kita nggak tahu ke depannya gimana. Saat ini yang bisa membantu tuh insya Allah cuma Pak E. Nek duwike, wah njaluk anu aku harus minta saksi iki, saksi kanggo di sapa? Di Kosnan lho, monggo. Nek disuruh beli di Kosnan malah monggo kula malah, Mas. Saestu kalau mau beli apa itu mintanya sama di Kosnan gitu kan. Memang kan keluarganya Pak kan banyak gitu ya. Tapi kan sing mau dan niat untuk beli kan memang Pak E. Di samping itu selama buktine ya ini yono ya nar ya ora enek sing nanggangi. Nggih. Padha meneng ae. Tinjara bocah sungkrah-sungkrah dolan pedak bodho anggere bodho dolan mok meneng ae. Iki berarti sing mecahno masalah kan aku toh. Bener. Hah? Tak gawakno Pak RT, tak gawakno sampe kowe beri tak gawa rono kae. Ya Orang berarti sebelumnya sertifikat ditanya itu nggak tahu mana, dia nggak mau jawab. Nah itu begitu. Iya lah sama juga. Jawabannya begitu. Sampai merasakan tahu, gitu. Jadi pasti Nggak tahu, sampai gitu. sampai pernah tanya sertifikat di mana, dijawab nggak? Iya, begitu jawabannya nggak tahu. Nggak tahu kan? Oh. Nah itu sebenarnya sertifikatnya itu di neneknya, di yang orang tuanya, Yang ibunya. sana. Gitu. Wis pokoke ngene lho, aja ilang-ilang seduluran yo rek dulure kuwi nang kono nang kene nar wawan nek iso kuburane Pak e didiliki yo. Aja duwe tok didongakno. Didongakno lho. Wis ben sing ra ndongakno ya ben ra ndongakno sing wis sebagai anak lanang. Nah, pawan yo duit digunakan bener-bener yo. Iya. Aja mbok gunakan sakarepmu dhewe. Kowe wong desa ya tukang sapi pokoke nggo ular-ular iku menawa dadi akeh. Ya mudah-mudahan iki lek nggo nyambung urip ngono ya, nggo keluarga kowe dhewe juga ya. Anakmu aja lali. Ya. Lupa le. Aku ki mau ngrenang tok le terus terang. Wong iki lho bener aku cek dihalakno. Kono kene kono kene dihalakno dulure le, dulure Pak Jablek. Ana bocah paling kudaran dibiduki. Ora le aku. Aku kuwi kok le bantu ponak-ponak aku. Makasih ya. Aku tak bantu le nek aku iso, nek iso. Aku nek gak iso yo ora tak bantu le wong aku nek tak nggo mangane ora eneng kok. Saiki aku iso bantu yo wis pokoke wis mbah lah kono karek kono. Pokoke wis iki digunakake sing bener-bener, saiki aku digunakake bener. Iya. Aja dibesak dhewe. Nah, iya, ini ada ini ada 50 juta Mas ya. Ini Mas ya. Ini Amit masih 20, 20, ini Pak. Hitung dulu Mas ya. Kita bisanya bantu segini Mas ya, sebenarnya kurang lebih, kurang lebih Pak Emae saya yang sebagai yang muda saya minta maaf Mas ya. Pokoknya kita niatnya bantu nggak ada Mas, kita punya niatan untuk licik ataupun gimana enggak, saya itu nggak ada niatan seperti itu. Kita juga sebenarnya kalaupun ini nggak kena kita juga bingung nanti wah gimana nanti juga pindah-pindahnya gimana atau gimana gitu kan. Repot juga ya. Nanti daripada nanti bikin ribetnya, dan alhamdulillah kita juga bisa dapat tanda tangannya mereka pun juga emang benar-benar sulit Mas, kalau nggak kita gitu mungkin susah juga ya. Iya. Wong kula Pak Mae kula Mas nggih, itu udah nemuin mereka. Itu kudu piye mawon nek gak saya ngoten. Nek gak kula sing nom ngoten ya. Kudu bulet ae ngoten. Pengen rumah lah kita seumpama jenengan urus sendiri ataupun keluarganya nanti, keluarga yang lain mungkin Mas. Lah udah andung warisan terus disuruh duit cariin rumah, kalau kita ibaratnya nggak punya celengan gitu nggak ya berani ya Mas. Iya. Gitu kan. Nah ibaratnya nggak berani gitu kan, orang tanah segini 200 juta terus disuruh apa itu anuin rumah, beliin minta uang, wah. Saya sudah kebanyakan. Lah, kebanyakan mintanya ini. Terus piye nontonnya? Wis. Aja di wis. Udah dikasih tanah, rumah, malah masih tanya kepada orang yang jual. Ini apa itu Mas ya? Ini kwitansi untuk jenengan minta tanda tangan panjenengan. Iya. Sing satu belum Mas. Yang namanya Mas Nar. Mas Nar belum nggih? Nggih, namine dereng ngertos. Nomor 2 ya, nomor 2. Niki. Nggih, niku Mas Nar sinten? Iki Mas Wawan. Iya. Mas Wawan iki. Jenengan. Iya. Separo kalih materai iki, Mas. Materai materai jeneng. Itu sebagai bukti aja Mas. Kalau sudah menerima duit kemarin dapat uang 15 itu pengen dang pulang ya soleh mulai aku lah sampai amet tamu ta. Namanya ini namanya jenengan tulis nomor iki Mas. Terus mungkin tanda tangan sama namanya. Ya jenengan nang sapa? Aku gak karo nang. Iki ponakan jenenge Narto. Narsupar. Lah dulure apa? Narsupar lan nar. Nar Suparlan. Sunar, Sunar. Wis itu lah. Ini namanya di sini, Mas Sunar. Di sini nama. Bawah, bawah. Sunar. Ini. Kresek anu. Nah, itu dadi kresek dulu. Yang tak nafas lucu. Sapi kok ngenteni basura diempat sih. Nggih. Sapi. Eh, kena sekolah Wis wis di tas. Mesti apa di sana di kampung mesti apa? Ini saudara-saudara jadi iki Pak dhewe-dhewe, Pak satu. Pake padha. Mboke dhewe-dhewe anake jane. Pake padha. Kembar-kembar asline. Tadi kata istrinya apa lagi tanam jagung ya? Nah, ini lagi untuk jagung. Nunggu jagung ya. Untuk nggak bawa jagungnya gitu. Anu saya kerja langsung. Oh kerja. Musuh. Iya. Sehat teman saya, sehat saya. Ya wis, seneng ya. Itu sampai ada. Iya. Wis ya, wis ya. Wis, kon tadi kali iki wis ora bakal di bulan Bali ini ngomong neh ora. Wis besok ya Mas Wawan wis teko, Mas Nar wis teko, ya wis ngono ae iki. Dan Mas Wawan dan Mas Nar pun juga mungkin butuh penjelasan, mungkin ya Mas ya. Mas Iya. kan jenengan kan biar nggak bertanya-tanya nanti kemudian hari kan pasti butuh penjelasan toh Mas. Iya. Dan ini yang kita jelaskan memang benar-benar yang ada di lapangan seperti itu Mas. Saya juga terima kasih ya sama Le, sama A juga terima kasih. Ya kalau bukannya Le juga nggak mecahin masalah benar kan? Gitu nah, benar kan? Ya. Nah untungnya ini yang orang serakah ini ya maaf ya kita bilang serakah ya saudara kita ya, bukan duitnya, bukan kalau menurut saya bukan duit, ini ada arahan dari orang tuanya Dwi. Jujur kalau pribadi ya keki aja gitu. Nah. Keki nggak nah? Iya heran. Sebel nggak? Ah, jujur apa nah? Jujuran. Iya. Saya Mas Nar juga yang bolak-balik ke sini juga Mas. Gitu nah, ke sini. Keki Nar ya. Coba gimana Nar kejadiannya udah seperti ini Nar yang tadi dijelasin sama Mas ya, udah terjadi gitu kan. Mau kita balik lagi ke nol juga, yang kita kembali lagi ke orang tua kita almarhum bapak gitu yang kasihan gitu. Kalau kita ributin masalah ini ya kembali lagi ke bapak itu kasihan Nar. Kalaupun ikhlas-ikhlas aja Nar, ikhlas aja mudah-mudahan jadi berkah Nar. Iya Nar ya. Kita lihat aja endingnya kalau kata kita nih, lihat aja endingnya. Kalaupun saya dibilang saya buat-buat apa seperti apa, saya nggak bakalan berani Mas. Kita video kan banyak yang nonton Mas, gitu kan. Itu pun juga saya bakalan reputasi saya pun juga saya pertaruhkan di sini juga, kalaupun saya bisa bilang sesuai dengan tidak sesuai dengan kenyataannya, gitu kan. Saya pasti berani Mas, saya berani bilang seperti ini dan berani di video sampai diupload dilihat beberapa orang. Saya memang apa adanya itu seperti itu, gitu kan. Nah, ya, kita nggak bakalan berani juga, gitu kan. Kalau kita emang bener nggak salah kan, pasti berani dong ya, speak up kepada orang lain kan, gitu kan. Kalau kita nggak berani diem-diem malah kita yang keliru, gitu kan. Benar. Ya, mugi-mugi dengan uang yang jenengan terima, mugi-mugi berkah Mas nggih. Bapak di sana pun juga ibaratnya tenang lah. Dia juga tenang gitu kan. Saya juga terima kasih banyak dulu Pak saya waktu keluar dari penjara nggak punya kerjaan, bapak panjenengan yang tolongi bapak saya Mas. Bapak nggak punya kerjaan, nggak punya apa, waktu pulang penjara nggak ada yang mau ngajak kerja Pak lagi. Dia ditantang sama kakak itu, Pak Parlan itu, gitu kan. Dia pun pas dilalah hari kecelakaan itu, Pak libur itu Pak punya maksud kan beberapa hari diajak. Karepe Pak pengennya Pak itu wes biar di Parlan itu kerja sendiri dulu biar dapat uang. Soalnya kan cuma sopir Mas. Kalau sopir kan biasa sendiri kan beliau. Gitu kan, sopirnya pasti sendiri ya. Kalau ngajak Pak E kan pasti bayarannya kan nanti kan dipecah dua. Lah Pak E ngerasa nggak enak, tapi pas hari itu juga Pak E libur di Parang kecelakaan. Itu memang benar seperti itu, Mas. Saya pun waktu Pak E Maya teleponan sama di Parang itu saya juga ada di rumah saya masih kecil. Dan saya ingat-ingat seperti itu. Kalau itu nanti nggak di Parlan, wah itu pasti Pak E gitu kan, karena Pak E pasti. Soalnya yang ganti ban, ganti apa itu pasti Pak E. Gitu. Saya yang saya ingat-ingat sampai seperti ini, saya memang ingat itu kan. Karena itu wah ya Allah, Pak aku jadi Islam. Pas bae. Pas Berhasil aku nyolong ya. Oh, lek maksudnya ikut juga ngenaikin Ya, sama biasanya bapak gitu. ngenaiki ya, aku Oh. aku dibel ayo berangkat, ayo mangkat ya. Aku sedih, sirahku ngeluh dia, aku tak presik ya sementara, sirahku ngeluh. Hari itu. Nah, pas hari itu, alhamdulillah pagi ada kabar kecelakaan itu. Ya. Sekarang lu, dia kasihan deparlannya loh, kalau udah baik kan Pak E kan nggak mau aji mumpung dijak terus mepet terus kan enggak, biar dapat uang seperti biasa, nggak ngebebanin beliau malah kecelakaan itu. Yes, ngono ya. Yes, Ya. mudah-mudahan ya. Ya. Ah, Wis aja gawe masalah, aja gawe ati karo dulur mangkel karo dulur-dulur ya. Ya. Wis muga mudah-mudahan berkah. Amin, amin, amin. Wis ya nah ya, aja gawe masalah ya. Wis mudah-mudahan anane tampane iki ya ditampa dengan sing apik, wis mudah-mudahan berkah barokah. Amin. Nunggu apa nggo kebutuhan keluarga. Barokah barokah Allah. Al-Fatihah. Oh. Al-Fatihah. Oh gitu. Ya Allah. Wis padha sing apik ya, Le, ya. Ya. Heeh. Ya. Itu Pak ya, saya mau pamit dulu ya. Mas, akan ya, saya mau pulang dulu. Terima kasih nggih. Sehat-sehat pokoknya. Nggih. Kabar-kabar Mas ya. Ya. Kalau pulang sini mampir. Ya. Mari. Mari.